Salam-salam sik. Karoke diunjukke sik. Lho. Ya. Salam sik ya. Salam sik. Ayo. Sing apik. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Alhamdulillah. Kok sampeyan berair langsung jawab salam. Demak bitoro iki kok agama Islam kok. Assalam ra globo iki, ra globo maksud iki. Kula dipun paringi asma nika Mbah Hadon. Iki anak-anakku kabeh. Ana telu. Ana wis gedhe kabeh, Joko kabeh, urung payu rabi kabeh. Golek perawan ora payu kok mergo saka bentuke apa saka rupane. Ayo. Kok ben digolek karo dalu. Pinter nek kok golek dadi Pak Jomblang. Monggo ibu-ibu mriki nek duwe perawan, dikeke. Niki kula dijoko loro. Bagus kuliah kabeh sarjana SH kabeh. Niki sarjana sedanten iki. Pangkate SH kabeh. Susah hidup. Susah hidup. Ora sarjana hiburan. Iki sarjana hiburan kabeh, ora apa-apa. Sing penting uri-uri budaya Jawi, nggih. Pokoke budaya nika maneka warna, maneka warna, ana sing kaya ngono, ana sing kaya ngene, ana sing atraksi biasa mawon. Niku termasuk uri-uri budaya Jawi, boten termasuk pamer ilmu utawi pamer kabudayaan. Nggih, kanca-kanca yo. Mas diparingi anu Mas ya lagi ya. Tinggal katresan Mas yo. Aja dipleroki arek aja kok Mas aja dipleroki monggo. Coba pribadi negeri sing eling